Oke bosku, ketemu maneh Songkel namung kuli bos. Konon katanya review lho sound hurek Jawa. Sing gare hurek lho kuncire nguri lho asine bos. Gare hurek iki. Dan mantap. Apot tuh enteng bos ngene bos. Enteng mas ya. Duit mang juta. Susuk ya. Susuk. Turane kena ngopi. Iki konon katane iki sing tunggu diesel iki yo. Jos bos e, jos. Sapa ngerti engko lek nek rondo tak kabari. Tenang ya. Iki campurane apa mas e? Campurane apa mas e? Susu kuku bima mas. Oh, soda karo kuku bima. Nggih. Gas. Dan anak buahnya terus rekep kabeh iki lho. Takkan bose iku lho sak ndek kuncung kuwi lho. Kuwi bose sik gak serwak kepepol. Nah, iki ya bose iki bos nom iki. Kuru mikir dami omonge. Bosku, iki lokasine jerone iki anak buah anu iki. Anak buah tetap. Anak buat tipis. Anak buah tipis-tipis mangane kuru-kuru kakean kotak. Operator balap ya enek bosku. Operator balap medes, oh medes. Laplok. Antem dhewe. Iki operator balap iki. Ya sing ngene iki gudang iki. Gudang ya omah ya sing ngene iki, Bos. Aldes Pro, Alwi Pro, Klewer Pro. Di sini apa iki harga sih? Tak buka ya. Oke sing gone Aldes. Ini Aldes. Ini aku rasa nutup meneh. Power-e ndelik, Bos. Dadi aku ra iso nge-review power Jawa ya, Cek, Bos. Iki dilelang iki power Jawa. Jadi tukane pedet apa wedhus ya cek oleh paling. Cuma mencret itu. Cemek mencret lah ya ora apa-apa sih gelem kok. Jarene duwe JBL endi to? Itu adalah lho. Oh, delik nih. Konon katanya ya duwe JBL, konon katanya. Oh iya JBL. Wah, seri ini ra ketok nih. Ketok. Sik kosong. Langkrah ini tembogo iki, petung tembogo. Iki kegiatan bulan poso Kru Aldes. Konon katanya horor. Horor. Kayak desel-desele. Tunggu cek sound selanjutnya. Oke bosku, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.